angkleng dolan ramuleh. Ya, katuraken jaranipun Bapak Parimin ingkang mangku gati. So sedaya para monggo beksane. Ya. Kyai sepuh kita asepe ampuh. Kung pengestunipun kung. Ya Allah, cita-citane nopo kung? Oh, cita-citane pengin panjang umur, awet ngomong putra wayah canggah wareng. Amin. Kirim salam kagem ingkang besan. Mbok Edi. Tong mriko dandang gula pelok nenem sida asih setya tunggu katuraken dateng temanten putunipun saha sedaya putu-putune Mbah Kunti. Yeah. Non nggih Kong, napa ajeng nyangoni to? Ajeng nyangoni. Oh, sangune donga. Coba pelokipun. Intaku nimasi doase atau teruntut tansah reruntungan inge sarino sakwengine datan kinggang
sarambut lamun ada caketing ati. Matur nuwun ya Kong ya. Yen cedhak tansah mulat. Nggih kula ayu. Sido asih tuh. Mbah iki umpama malah mudadan ayu kok mau wedok-wedok iki metengan le. Ah. Pindo mimi lan mintuno ayo nimas bareng ana tepi wajib sido asip praayan. Diaturke penyanyine sing ayu napa sing luwih ayu? Sing luwih ayu. Sing luwih ayu. Nek sing pirsa ayu ora ki mung Pak Ceper. Sing ayu sing endi, Pak? Lambi biru. Ini Dok, sungkem karo Mbah Kunting. Ya, diparingi bebungah turut ana kene. Gen panjang umur, sehat walafiat, ayem ayem tentrem. Jeh, jeh, jeh. Ah, kene. Kok yang dadak nyangoni, kok yang buat tompo toh mas? Berarti rati tompo. Ya, ini yang mesak ke. Iki ora karpe Mbah Kunting. Lah terus? Karpe anak-anak. Oh, alah, ya wes toh nek ngono. Ya, ya. Tompo toh nek ngono. Nah. Paper kewo ora? Ora. Ora, ya wes. Paringi, ya. Ini gue gokin apa tak pangku? Mungkin jenengnya mangku burel. Suwe-suwe ngaku. Suwe-suwe ngaku. Pak Oseng suwe-suwe ngaku. Ngaku. Apa ya ora ngerti to gawane barang kok ya? Heeh. Lah wong sing gawa ya kowe. Ha iya, aku ya ora ngicip-icip kok. Wong ya. Ayo setia tuh. Diaturke garap langgam nggih. Langgam. Kene nduk lenggah kene nduk, lenggah kene lenggah kene. Kakong nggih. Penyanyine duduk sini nggih Kong, nggih. Ayu, ayu, ayu tenan iki nggih Kong. Pripun? Kira-kira dipek bojo pripun? Oh, wis ora. Lungguh kono lungguh. Pak Kong ki ya wis anu to, Mas. Nah. Mriki Kong, duduk mriki. Nggih, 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 nggih. Kaaturaken jenenganipun besan. Nggih, nggih. Mbok Edi. Nyo Mas gawanen sik, Mas. Ayo nduk diaturke. Sehat nggih, Kong. Mamang anak putu, nggih. Katuraken kakung kula kakung Kunting miwah Mak Edi. Sedaya para rawuh ingkang tasih keparep pinarak lenggah. Sekeca lenggahipun wonten siang sonten kalenggahan galu galu ah oh ah yuk aku kan setia satu Oh,
Demok penyanyi eh, barang ini loh mas. Aku kisah, aku kisah moco penggali Mbah Kakung. Mbah Kakung ini lah mirsani selera mulai nebang karo pikirannya batin ini. Enggak bisa. Ah, kayak bucu kondisi. Lanjut nggih kong. Nggih, halah. Ayo wes ayo tenan. Rasa pengen. Yalah. Kok anak lanang malah pengen. Ayo gen Pak iku anake pengen. Nek pengen tuku dhewe. Eh. Ku padak ke apa wae tuku? Mama. Melambat tapi. Dua lolo. Dikarepke Mbah Kakung. Kowe tegese kowe kon salaman karo Pak Ceper. Salaman. Lho ngewel lho. Mas wenti sung, Mas. Aja dipangan kowe ya. Lho aku cedak Mbah Buyut ngasek sumuk. Mirsani ingkang sinuwun menika jinajaran kali ingkang garwanem. Gambarke bojone Mbah Kakung. Oh nggih bojone Mbah Kakung. Lajan. Iki Mbah Kakung umpama jeh enom nuleh tenan. Ketoke malah gak wani. Eh? Ketoke kendel Pak Ceper malahan kok.
Ketok e. Lah diwakili anake opo piye? Oh enggak, Mas. Pama Pak, ngene pama Pak Caper. Pak Caper iya. Wani, wantun. Lah aku sing gak wani. Oh, kowe gak wani. Lah kene ya ra wani, lah kene satpam iki. Aku ya gak wani, Mas. Mama. Dua lolo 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 mokilas tadi ya ditelaske nggih kong kantun sekedhik mugian tuk berkah Eka, Alhamdulillah. Kula suwun donganipun mawon nggih, Kong.